Nalika Semar kalih Sena niku tapa ten Alasana Merta. Lah sing Semar niku badhe mundhut toya ten Lepen kepreset tiba kuncunge jawah mriki. Adose sebute Gunung Kuncup. Saderenge enten Wonosalam biyone pun enten. Nek gorong ana Wonosalam kok urus jenenge niku masang tongkat kayu Nagasari ditulisi jenengku Mbah Senari asal Mojopahit. Tongkate tasih wonten. Tasih. Nah niki wonten bengkingipun patung Semar. Nek manggi barang-barang ngoten niku nggih sering mawon sing kados ulal, kados macan. Nate nemukaken pusaka, Mbah? Nggih nate, nggih niki akik niki kados merupakaken ular niki. Niki termasuk besi tawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu sagung dumadi kales ing rubeta nir ing Sambikala. Di balik lebatnya hutan Wonosalam berdiri sebuah gunung kecil yang tak pernah benar-benar sunyi. Namanya Gunung Kuncup, bukan sekedar tanah tinggi, tapi tempat di mana sejarah, legenda, dan keyakinan bertemu. Di sini orang datang bukan hanya membawa langkah, tapi juga harapan, doa, dan pertanyaan yang tak selalu berani diucapkan. Benarkah tempat ini menyimpan kekuatan atau justru menyimpan pelajaran tentang keikhlasan dan perjalanan manusia menuju Tuhan? Konon di masa lampau Semar dan Sena bertapa di hutan Wonomerto. Saat Semar hendak mengambil air di sungai, ia terpeleset, kunjungnya jatuh di tempat ini. Dari situlah nama Gunung Kuncup dipercaya berasal. Namun kisah ini tak berhenti pada legenda. Gunung ini juga menjadi pesarean seorang tokoh nyata yang bernama Wali Wonosegoro atau yang dikenal sebagai Mbah Wali Wonosegoro. Ia mempunyai nama asli Sunari, seorang tokoh penyebar Islam di Wonosalam yang diyakini berasal dari garis Majapahit pertama. Yang membuat bulu kuduk merinding, beliau menancapkan tongkat saktinya terbuat dari kayu Nagasari, bertuliskan namaku Mbah Senari asal dari Majapahit pertama. Tongkat itu tidak hilang, tidak lapuk, ia tumbuh menjadi pohon besar yang masih berdiri hingga hari ini. Sebagian orang datang hanya untuk ziarah, sebagian lagi mencari kekuatan. Entah kekuatan batin, wibawa, atau sesuatu yang tak kasat mata. Benarkah tempat ini memiliki daya gaib, ataukah keyakinan manusialah yang membuatnya terasa sakral? Gunung Kuncup kini berkembang menjadi wisata religi. Namun lebih dari itu, tempat ini mengajarkan satu hal penting tentang pelepasan. Seperti filosofi Raja Brawijaya yang moksa meninggalkan tahta, kekuasaan, dan dunia hanya untuk kembali pada hakikat sejati manusia. Mungkin bukan soal kekuatan gaib, mungkin yang dicari orang-orang di sini adalah ketenangan atau jawaban. Bahkan dalam diam, sejarah masih berbicara. Baik Bolo, kali ini kita berada di suatu gunung, di atas gunung yang dinamakan Gunung Kuncup Wali Wonosegoro. Ini berada di Kecamatan Wonosalam ya, Kabupaten Jombang, dan di sini merupakan sebuah situs yang disakralkan, bahwa di situ juga ada makam begitu Bolo, yaitu makam Kiai Wonosegoro. Ini merupakan situs budaya dan juga kawasan yang bernilai konservasi tinggi ya, yang dilindungi oleh pemerintah daerah, hutannya juga dilindungi begitu, mempunyai fungsi penting untuk identitas budaya lokal. Dan di sini kita akan bertamu
ke bapaknya sebagai juru kunci situs ini sendiri. Nah, kita sowan ya. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luceng, Mbah. Pangestu. Lagi bersih-bersih nih, Mbah. Nggih, Oke. Paring asma sinten, Mbah? kula Mbah Tasrif juru kunci Gunung Kunjung makomipun Mbah Wali Wonosegoro. Wonosalam. Tumut desane niki nggih. Desa Wonosalam, Dusun Blentreng. Dusun Blentreng. Nah, ini situs ini berada di atas gunung ya, Mbak, yang dinamakan Gunung Kuncung. Ya? Nggih. Kok bisa dinamakan Gunung Kuncung ini seperti apa, Mbak? Lah nalika Semar kalih Sena niku tapa ten Alasana merta. Lah sing Semar niku badhe mundhut toya ten lepen kepreset tiba kuncunge dawah mriki. Adose sebute Gunung Kuncung. Oh, begitu, Mbak. Nggih. Terus di dalam sini kan ada makam nih, Mbak. Nggih, enten makamipun Mbah Wali Wonosegoro. Nah, niku sinten, Mbah? Sejatose Mbah Senari. Nek cara tiyang niku tanggal sejarah mboten enten tiyang Semerep, masalah napa sadereng enten Wonosalam, biyone pun enten. Lah, nek gurung ana Wonosalam kok urus jenenge niku masang tongkat kayu Nagasari ditulisi jenengku Mbah Senari asal Mojopahit pertama. Tongkatnya tasih wonten. Tasih niku Nagasari niku. Oh. Ten pundi, Mbah? Nah niki wonten bengkingipun patung Semar. Oh, di situ. Monggo saged Nggih, kali monggo. diperlihatkan. Niki wonten patung Semar. Patung ingkang kuno nggih niki. Boten niki termasuk enggal mawon. Nggih tahun 91. Ini menandakan cerita dari Gunung Kuncung niki sendiri nggih, Mbah. Masalah tiang kutha niku tiang waskita. Ritual mriki Semerep enten Kuncung kok mboten enten Semare. Adosaken dibetakaken patung Semar. Terus tongkatnya, Mbah? Niki kayu Nagasari niki. Oh, dados Pohon. pohon nggih sak mangkin niki. Hidup nggih, Mbah niki. Nggih hidup, cuma kan tulange mawon. Oh. Ditancapkan di sini, Mbah nggih. Nggih. Nah, cobi Mbah melebet, Mbah. Monggo. Pintas kotor. Nggih. Macan niku, Mbah, menandakan apa, Mbah? Lah macan niku termasuk peliharaanipun Mbah Wali Wonosegoro. Cuma enten ngoten gitu beto ngoten niku kados singa, kados serigala lah ngoten nah. Nggih. Nek jatose macan putih. Oke. Assalamualaikum. Rahayu. Niki makamipun Mbah Wali Wonosegoro. Nek jatose dereng wali. Cuma tiang-tiang nyebutaken wali kersane kados Wali 8, Wali 9 ngoten niku. Oh. Nggih. Tak dereng Mojopahit kan dereng enten wali. Berarti ini di era Majapahit ngoten, Bang nggih. Nggih, Mojopahit pertama. Kata Mbah sing mriki gitu. Nggih, alhamdulillah nggih enten mawon masalah napa nggih dereng pemerintahan. Kita sih alami. Lan sejarahnya mboten tiyang Semerep niku wau masa napa dereng pemerintahan. Nek sing Semerep sejarahnya nggih pun tumut purbakala niki. Oh niki. Nggih, saking dereng pemerintahan. Tapi tiang purbakala nate nggih neliti. Nate mriki nyuwun izin kalih minggu madosi sejarah. Mboten purun muncul. Duka tahun pinten binjing-binjing muncule ngoten. Tapi panjenengan kiambek nate dipanggi nopo ngoten, Mbah? Nek manggi barang-barang ngoten niku nggih sering mawon sing kados ular, kados macan ngoten niku wis sering mawon.
Ya dalu. Dalu nggih medal. Nggih. Terus niki pusakane memang ditancapaken buat tanda nggih tongkat pusaka. Nggih, niku wau Kalih Mbah tongkat. Wali. Lah tongkate hidup niku dados pohon Nggih. Mogosari. Terus wingkinge niku napa Mbah kados sumur niku Mbah? Nek niki kalau rumiyin tukno pohon ringin. Lah dipotong kersane mboten ngrusak bangunan. Lah niki kersane mboten ketingal tunggak dipasang lingkaran. Cetil godil weweh wowo niku pawartosanipun pripun? Nek cetil gupil niki nek cetil niku kan medhit. Nggih. Mboten saged nggadahi rejeki tambah gupil, tambah cuwil. Weweh wowo. Weweh wuwuh niku tiyang niku nek gampang sedekah rezekine tambah kathah. Ini pesan yang disampaikan mungkin yang diteruskan Mbah Wali Wonosegoro nggih. Nggih nek niki jane karo miyen niki saderenge enten tiyang sowan ngriki niki pun enten, cuma nggih ten lebet mriku. Oh nggih. Lah niki didandosi nggih digantos ten mriki kersane enten tiyang Semerep. Nek waune ten lebet mriku. Cetil gupil weweh wuwuh niku. Nggih nggih. Niki wonten gambare Pak Karno nggih Mbah. Nggih. Napa nate mriki Mbah Pak Nek Karno? Pak Karno riyen rituale ten mriki kalih namine Mbah Handri. Oh sering mriki. Nggih niku Mbah Handri niku termasuk gurunipun Mbah Karno. Cuma gurune Pak Karno kan kathah. Cuma sing dijak naik turun gunung niku namung Mbah Handri. Tiang Wonosalam nggih Mbah Andri. Nggih Mbah Handri tiyang Wonosalam. Cuma nggih mendekati Bareng. Berarti niki memang sangat sakral nggih ten gunung niki namung setunggal niki mawon. Nggih. Ini benar-benar di paling ujung Gunung Kuncung nggih Mbah posisinya. Nggih puncak niki. Terus niki kan tumut napa? Perhutani Jombang nggih. Nggih, Mojokerto. Perhutani Jombang. Jombang nggih mriki. Nggih. Nah ngeten panjenengan ditunjuk kalih perhutani no pripun? Nggih. Nggih kalih perhutani kalih warga mriki nggih. Sampun dangu Mbah dados juru kunci mriki. 11 tahun. 11 tahun. Nggih. Terus wonten ten wingking niku nggih panggenan napa Mbah? Lah bangunan niku kalau rumiyin pohon ringin roboh, kula potong akhirnya tunggake ngadeg malih. Lah terus enten tiyang rungkut mriki, tak nglet lho Mbah kok enten goipe. Kula pasangane payon. Nggih monggo apa sementing mboten dimiliki ngoten niku. Cobi mirsani mriku. Monggo. Mbah niki kan wonten ngapunten. Wonten apa tulisan niki? Sihing pamuji lumantar niki pesan Mbah Wali Wonosegoro no pripun? Niku Mbah Triman tiyang Puton sindamel. Oh. Triman Sujoko tiyang Puton Diwek. Tiyang Diwek nggih nggih. Monggo mriki. Puton Diwek. Oh niki terlihat jelas nggih pohonnya. Oh. Sanggar Pamujan.
Nggih, lah niki ditulisi Sanggar Pamujan niku mboten semerep kok IP sinten ngoten mboten semerep tulisi Sanggar Pamujan. Oh niki sing bangun nggih Mbah. Nami-namine pendukung. Nggih. Wonten tunggak. Nggih tunggak ringin lan niki mboten luruk-urukan iki mboten tambahan. Oh, Asli ngeten lan niku lho oyote tasik niku. tasik nggih. Nggih. Hidup lagi ngoten napa Mbah? Mboten nggih pun bosok cuma saged ngadeg malih ngoten. Oh, Bicara ngoten mboten saged Hidup. Nggih mboten saged. Jadi napa pohon pancasona jadi ditebang mboten saged. Nggih niki kan rubuh mriku adose kula potong niku kok tunggake ngadeg malih ngeten. nggih. Kados tunggak urip dipotong ngoten niku. Terus tiyang rongkot mriki lho, Mbah kok enten goipe kula pasangane Pak Ayon monggo. Sing penting mboten dimiliki kangge umum. Terus Pak Ayon niki. Panjenengan bendinten tileme mriki Mbah. Nek tileme mboten, cuma wau dalu nggih. Kalih tiyang Mojokerto. Tiyang tamu mantuk kula nggih mantuk. Oh ngoten. Ya tergantung nek wonten tamu Nggih, dalu nggih dengan nggih. wonten mriki. Mriki. Nek siang nggih pasti ten mriki. Nate nemukaken pusaka Mbah. Nggih nate niki kados merupaken ular niki. Niki termasuk besi tawa. Oh, kados ular nggih. Nggih. Sesuai napa sing jenengan criosaken wau. Ten mriki kan dijaga ular ngoten nggih. Nggih, niki diparingi niki kangge toko-toko tulang ngoten nika saged. Oh saged. Saged. Nate nggih pun dicoba tiang-tiang ngoten. Selain itu Mbah, pusaka ada lagi Mbahnya menemukan apa? Nggih niki atik niki, duka niki tiyang napa keri napa duka Memang tinggalan Mbah. diparingi mboten ngertos cuma niki waune mboten enten ban. Mboten enten cincine, cuma niki kula paringi piyambak. Ini beberapa benda mungkin pusaka yang ditemukan di makam Mbah Wali Wonosegoro ya. Nggih. Napa Mbak niki namine sing ula niku? Nek ula niki besi tawa. Besi tawa. Besi tawa. Kegunaannya memang kados jimat ngoten Nggih, mawon. kangge tiyang Joko Tulo, pokoke upas-upasan Nggih, nggih. saged dipun tawaraken kalih niki. Nek wau kados macan kali ular nggih. Nggih. Iku nate nyata jenengan Nggih, piyambak. nyata nggih. Nggih. Pripun perwujudane, Mbah? Nggih, nggih macan. Macan. Nggih. Macan putih. Niku tiap nopo napa? Nah, nggih, hari tertentu niku mau dereng tentu nek medal. Lah nembe niki ngoten dinten malam Jumat Legi. Ulane niku muni ten mriki tiyang kathah mriku sing semerep sing mireng. Niku. Dikinten nek tiyang napa tawasul ten mriku tibake mboten. Yen buwanten mriku kados pitik keluruk ngoten niku ae. Ngoten suarane. Nggih. Tapi nggih wageng suarane. Asli. Pas tiyang kathah niku. Nek napa sing kula piyambak niku kan mboten keloro. Ulane niku mungkeri niki pendopo niki. Kepala sirah kepala suku temriku. Ekor. Atase buntut ndas gathuk temriku. Nogosari niku. Naga nggih bentuk. Nggih. Warnanya Mbah hitam ngoten. Mboten nggih kados Losawa ngoten nika. Di melingkari makam Nggih. Mbah Wali Wonosegoro. Niki pendopo niki. Dados saderenge wonten Wonosalam niki Mbah Wali Sampun wonten. sampun wonten nggih. Nggih. Era zaman Majapahit. Nggih lah.
Cara sejarah ini kan mboten semerap. Ini sejarah niku benten-benten tiyang nggih pun benten-benten sejarah niku wau lho sampun ken ditentokaken. Niku monggo ngoten sinten Mbah Raja? Lah nggih niku dereng tiyang nyemerepi. Duka niku raja, duka niku patih ra ngoten nah. Nggih. Lah Mas niki ngoten duwe bojo tah, duwe anak tah kan mboten tiyang semerep. Nggih. Masalah mboten semerep sejarahe. Terkecuali nek kados Wali Wolu barang kan enten sejarahe. Oh bojone kono, anake kono, lah ngoten nah. Tapi wiwit jenengan alit sampun wonten nggih panggenan ten mriki niki. Sampun. Itu sampun. Tambah riyen niku kangge lare angon ngoten niku, angon sapi ngoten niku. Tapi dereng enten pendopone ngeten. Tasih napa seng mawon kalih. Cukup sederhana ngoten mawon nggih. Nggih. Rupane nggih pun makam ngoten. Nggih. Mboten wingit Mbah riyen niku jaman jenengan Lho nggih nek itu mriki mboten. Nek sing ngandhap mriku ngene Bung Karno niku wingit. Oh, ngoten. Wonten nggih. Wonten. Nggih di kesempatan lain mangke kula Nggih. diteraken. Nek ngene Bung Karno niku riyen nggih ngoten. Jalma mara jalma mati. Nggih. Riyen. Nggih, nggih. Aja maneh kok menungso. Manuk mawon roto. Niku. Nggih, ngoten mawon niki terkait sejarah Mbah Wali Wonosegoro yang Nggih. berada di Gunung Kuncung. Matur sembah nuwun wedale Mbah. Sami-sami. Matur suwun atas informasi. Mugi-mugi panjenengan sehat selalu. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.